Foto yoyo. Weh, ora nggo mbadhok jane iki. Luwe aku. Padha nek lah ditmu piro? Oh, oke siap. Ayo. Gas, Hong. Siap. Mas, enek cumi-cumi ora? Apa Mas, cumi-cumi? Wis silemo nang kali kuwi oke. Kali to ngono raimu kuwi to. Lontong iki Enek sop buntut, Mas. Apa Mas? Sop buntut. Anake buntut tikus gelem ora? Golek ana turut gendeng kuwi, tikus pirang-pirang. Buntut tikus. Lah mbok nggo jejeli lambemu. Kamu nyawang kok lho. Plakat kuwi lho poconan. Ayo, siap sih. silok. Tenan kok yo. Saya betul. Sampean sapi apa ayam, Mas? Wah, raimu bagus-bagus kene ditekoki sapi paye menungso. Maksudku sampean nganggo daging sapi napa ayam? Oh. Wes, aku sapi ya. Aku ayam nek nu. Wah, Pak ini. Di. Iya. Wah. Biyen ya aku perokok berat. Sedina sampai 5 bungkus. Lah alhamdulillah. Saiki entek ger sak bungkus. Selama kuwi pas dikei buku anakku tentang bayar rokok. Tak pahami kesimpulane piye, akhire piye. Ya wis. Akhire aku leren entek maca buku. Mbak, gadah korek. Enggak punya. Indonesia tos. Mangan roti berarti nek ikut. Nek pensil alis duwe ora, Mbak? Enggak punya. Kenapa? Nek rokok duwe ora, Mbak? Rokok. Aneh betul pertanyaannya. Terus Nomor WA. Duwe. ya. Kenapa? Ya nanti hubungi nek arep call, video call. Wis, saiki kowe arep bungkus piro? Tak bayarane kabeh. Bila perlu rombonge tak tukune kegoren mulih. Betul, Tos? Sombong men kaya duwe duit. Oke, sabar. Beneran. Man. Iya, beneran. Mas, bungkus 20 ya. Aku nek go duit, Mbak, turah-turah. Panciku bontot tak tambah langgo duit. Ya toh, Tos? Oke. Sudah langsung. Iya. Ya ya. Arep. Wis. Saiki Mas, totalan Mas, entake piro? Mas, makasih ya. Aku pulang dulu ya. Wis Mas, saiki totalan piro tak bayarane kabeh. Ya toh, Tos? Oke. Enggak ngono lho. Dadi aku seneng ra isin. Tak bayari kabeh. Siap. Tanduk tanduo.
Wis, tambah mau potos hitungan. Cuma kan baksoku itu tak jadi siji. Heeh. Kalau ikine 10. Aku bantukanmu kayak mentos. Wirawi tek luwe tenan nek. Wis, Mas. Woi, Mas. Wis totalan kabeh ki tak piro? Tak bayarane kabeh, aku sing bayari. Entek 250, Mas. Oh, 250. Yo, tak bayari. Bayar ora, Mas? Kose, Mas. Kose. Mas. Kompormu kebakaran lho. Yo, kene yo. Terus kene kok malah nanti goblok kowe. Oh, lah coro-coro biangsat mau. Woi, ada kok. Mumpung terpilih nek. Lati. Aduh. Yo, ayo. Lah iya. Goblok kamu lo. Usluk budek kiramu. Ganteng nengen. Wah, motorku rusak iki. Aduh. Wah, tenan kok bocah iki ora tataran si payo karo kentos iki. Yo di keramu ra iki. Jangan Santet kok sih. Kentos karo payo iki wis ora lupute ning surga kono, surga ngisor. Alah, ngisor. Lah matamu ra nyawang ki mongko kudune minggir. Ayo minggir kok ora enek banjone. kupingmu kuwi lho bau daten. Iki mas golek pakan. Lah tak kok kene ora iso nyawang dalan. Wes. Lah kupinge ya Suraya. Pas mulai yo di dadake ndasnya. Kowe arep golek pakan mbok go apa to ya? Lho tak nggo yo mangani wedhus. Lah ngono aku yo oke lho, Tros. Wedhus kuwi swidak lho. Wah, kuwi kebun binatang apa-apa ya pedhus swidak iki. Suaka marga satma. Binatang kowe binatange yo. Ora iso. Iso. Oh iso ya. Iso. Lah binak lah kebune iki. Heeh. Nek kene kebon Nah. binatange kowe. Ayo. Wis adoke kan cocot. Ye. Nyoto-nyoto kuwi duwe wedhus swidak tenan. Heeh. Ayo tak nonton. Oh ijo. Tak ajak bisnis. Oh, Gitu, Dos. oh. Oke. Tenan duwe swidak to kowe. Duwe swidak anu sikile yo papat tok. Oke. Oh. Siap. Yo, rasa dua kan cocot. Yo ayo. Aku tak manut. Iso tok kena iki. Yo. Apa? Tek mlakumu koyo ngono ngece lho. Ngece iki gawan bayi. Lah iya. Sing eses lho, usah lho. Yo kasane ing desa ya. Putih golek suket. Wis yo, saiki tekan kene tak tontone wedhus mendi. Yo kosek kok sabar itu. Wedhus ora ning kene. Nek nek tak kok kene kepakane tok. Wedhus ning anak buahku, anak buahku akeh kok. Juh tak kono. Tunggu pakan kok, anak buahku ono sing ngurus wedhus. Oh, alah kowe iki duwe anak buah lho ya. Yo duwe no, kene kok. Tarak kuwi kowe anak buah lho. Macak kiri lho aku ki. Oh, Ning asine yo kiri. kiri. Wis, rasa dua kan cocot.
Iki bisnisku tenanan iki. Bela piye tak dijelaske piye. Lah nek kirane gol, nek arep dienggo tuku sawah sak pekarangan Sik. turah-turah. Lah gol ki mau bal-balan. Oh, maksudnya nek anu, apa ku nek prospek maju ke depane ngono to. Oh, ngono menguntungkan ngene ya. Urusan arep koreng-koreng iki kemarin mumet. Ore yo. Aku dipikir sing tenang. Nek lolos gol panggah tak jak mbadok sak warekmu. Oke. Seneng aku lek bab badok-badok. Wis, saiki tak tuku wedhusmu, tak nggone uji coba ya. Ye. Lah nek grenggo cobae telu wae, aja kakeh. Lah nek suwidar tak tuku kabeh yo. Aku nek swara-swara ning omah gememrenge wedhus kuwi no, wis telu wae no. Wis, saiki wedhusmu ndi tak tukune, tapi sing lanang ya. Lah ngawur. Lah nek sing tak tuku sing lanang, ya dadi rondo. Lah gek sing ngopeni sapa, sing ngeloni ya sapa? Sing ngopeni ya kowe no. Lah aku iki keneloni wedhus nah, ya critane iki ya Apa, berkasut. wong padha-padha Ora iso uripe kok. ngawur. Mesake nek sing tuku sing lanang. Aku tak tuku sing wedok ngono piye? Lah kowe sanso ngawur, wis ora tertib meneh ngono kowe. Lah nek tuku wedok, yatim piatu. Wong iki enek anake siji. Piye kowe nuku lanang iki arep nuku wedok. Ya yatim piatu, arek siji. Nek kirane jek siji yatim piatu, didiak wong kok sen gek umum. Arek jenenge yatim piatu iki dikei dana, digaweke surat ora mampu, gek untuk bantuan ngono kuwi. Kuwi lak menungso. Timpan iki lho, mbok ya Ya maklum iki ngono ngene wedhus iki kulino angon cepi ngene iki. Lah piye sidane kita tuku telu apa siji-siji nek sira iso kudu telu. Dadi iki mboke karo bapake karo anake gen melu. Ngono lho nek dicoba iki ngono wae. Lah iki wis nyelot sore. Iki urusane piye di DP apa ora ngono wae? Ya nek iso di DP no. Wah, DP ndasmu kuwi. Mbadok e mau ora bayar kok gagas DP iki. Kok kowe ora percaya aku to ya? Sesuk pikul ke ATM. Nek gur gaglakan duit Oh iya. Nek berarti kasus iki. Enek ATM jabut esuk. Oke. pikul Mesine tak gorene. Ya wis, aku manut wae nek ngono wis aku percaya karo kowe. Ya berarti esuk ya gerak-gerane ya. Yo. Wis. Yo sak sore yo. Ayo. Wes pas yo. Nyosik rampung urusane. Piye meneh? Terus lha bayar piro? 5 juta 5 juta. Genah ya. Nah, 5 juta. Saya budal. Mudar-mudaro. Ogres tabu siar tak pogili. Kowe ora ngerti wedhusku mudar. Berita wis. Panas rame ya. Seltos. Gerah hati, gerah body. Aku jane pengen lho. Kaya kanca-kancane lho. Kerjane nang PT-PT ngono kuwi aku jane pengen nyoba. Enek tos. Pengen nyambut gawe. Enek. Enek. Yo kuwi tapi tukang ngicip-icip. Apa seneng badok. Oh tenan. Rampo. Nek tak bilke karo bose aku Ora tenang. apa, lah tapi gajine piye? Gajine 30 juta Per bulan? Nek gelek telepon kayak saiki. Gelem aku. Rampo, terus kok juta iki. Lah iya, Bandingi kanca-kanca ya wadon. tukang ngicip-icip. Yo. Gelem. Cepet apa tapi? Racun tikus. Lah. Yo patrae PT racun tikus kok. Lah kuwi sida bongkono. Lah ngene wah wis ora masuk. Lah kuwi sak benderane karo aku lho ya. Lah iya. Kene aku renek kowe arep dolan karo sapa? Oh lah iya, aku renek kuwi ya ora. Kowe kok nangis. Ha iya saiki nek apa-apa aku sing dijak isih dhewe. Kok nek aku renek Iya iya iya. Kok rambutmu putih untuk tos? Hah? Kok uwanen po kowe? heeh wan iki tapi iki wis tak tutupi kanggo pewarna. Aku duwe resep tos. Nek Oh. pengen ora uwanen. Iki penting aku Nek. Yo kuwi. Ngambang
Orang ngerti brambang ya bawang merah, bawang putih karo madu. Campur dari siji. Ose tapi campuri sampah organik. Oh, sampah organik. Mungkin kok dublek. Dublek templok yang biasmu sing rambutmu manen kuwi. Lah kok mambu ora? Ora. Carane kowe ngek ya bengi. Oh, yen pas perlu. nongkrong pas arep micek kae ngono. Lah kuwi rambutmu ora wanen. Lah kuwi pemakaian piye ya? Cara pemakaian ya bar diuras kene ndasmu iki. Cara pemakaiane Nek pas arep turu. micek diuraske. Nek iki sik iso lah nek digunakake ngono. Wah. Kudune ngulas iki ya jaman biyen jaman kowe SMP tos. Lah saiki? Lah saiki yo telat dapuran wis granges koyo Lah wis 3 tahun kan yo wis putih meneh ya wis kulit kuwi wis sedeng bosok wis sareng keriput no. Granges ngono ora iso. Kuwi iki ora masuk membagongkan sekali kamu itu. Aku ndek iki dolan omahmu iki TV-mu ketok anyar to ya. Yo iya to tos. Aku kok Tuku nang endi? ora tuku. Lah, Le menang lomba lari tos. wis lomba lari. Hmm. Lha iki pesertane wong pira ya? Wong telu. Sapa wae? Aku polisi harus njuk TV tos. Wah, lah kuwi berarti kowe long hand kok kuwi. Apa ki lho kan? Tangan panjang. Wah, Maling. yo. Saya ora gak Ade nang gone budal. Ayo.